Saben nyedhaki surup srengenge, atine Wiratmaya goreh. Sebab ing wanci surup iku anake ajeg nangis kejer. Pancen bocah nangis iku lumrah. Nanging nangise anake Wiratmaya iki beda. Merga anggone nangis mung yen ngepasi wanci surup. Dene yen awan utawa bengi bocahe antem ora beka. Kahanan mau nuwuhake pitakon werna-werna ing atine Wiratmaya. Saploke pindahan menyang omahe maratuwane, suasanane pancen krasa aneh. Ketambahan lagiane Bayu, anake umur 1,5 tahun sing malih ngowah-ngowahi adat. Kaya-kaya bocah kuwi meruhi sesawangan medeni, saengga ajeg nangis kamiweten. Ora mung pisan pindho, Wiratmaya ngrasakake swasana wingit kang ora sakbaene. Kaya wengi iki nalika dheweke oleh tugas nglembur saka kantore. Sajroning garap lemburan, kupinge Wiratmaya tansah krungon-krungonen suarane bocah nangis ndrenginging. Sekawit dikira swara tangise anake. Nanging bareng diinguk menyang kamar, bocahe turu angler dikeloni sisihane. Wulu gitoke Wiratmaya mengkorop, sebab dheweke ngerti tangga teparone ora ana sing duwe anak cilik. Gitoke saya kandel bareng kelingan yen bengi iki malem jemuah kliwon. Sing wicaring kandha wancine lelembut padha kelambrangan. Jam tembok nuduhake angka 1:30. Kahanan jaba tintrim banget. Rembulane moblong. Cahyane nembus angin-angin jendela. Swara tangis bayi mau isih cap ilang cap keprungu. Sinurung rasa penasaran, Wiratmaya banjur mindak-mindik metu menyang teras. Nalika dheweke ana njaba, swara tangis bayi iku meneng cep klakep. Nanging bareng dheweke mlebu omah, swara tangis iku bali keprungu. Merga judeg, Wiratmaya banjur metu meneh. Diwanek-wanekake ngubengi omahe maratuwane. Sapa ngerti ana pawongan kang mentas mbuang bayi ing pekarangane kono. Merga laire ora dikarepake. Nanging senajan wis diubengi nganti tepung gelang, ewadene Wiratmaya ora nemokake bab-bab kang nyolowati. Rikala arep mlebu omah, jangkahe Wiratmaya dumadakan kandhek. Merga irunge mambu gandane melati kang wangi ndulek irung. Wiratmaya gumun sebab dheweke ngerti yen maratuwane ora nandur kembang melati. Wiratmaya banjur kelingan tandane kanca nunggal kantor kang nyinaoni babagan ngilmu kebatinan. Miturut kancane mau, yen ing tengah wengi mambu gandane melati ateges ana lelembut kang liwat. Sanalika Wiratmaya agi-agi mlebu omah. Sawise nyimpen garapan ing komputere, dheweke terus mlebu kamar ndesel ana sisihe anake. Sesuke Wiratmaya nyeritakake keanehan kang dialami anake mau marang kancane kantor sing aran Gayuh. Dening Gayuh, Wiratmaya diprayogakake nemoni sawenehi ahli metafisika kang asma Mbah Darmo. Kedereng
ati pinuju jibut, Wiratmaya nuruti pituduhe gayuh. Kira-kira jam 7:30 bengi, dheweke mara menyang omahe Mbah Darma. Sawise ngandharake apa sing dadi maksud lan tujuane mertamu, Mbah Darma ora kakehan gunem. Panjenengane mung meling supaya Wiratmaya saya sregep anggone ngunjukake panembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wiratmaya uga didhawuhi poso mutih seminggu suwene. Lan ing dina kang pungkasan ora kena turu. Wiratmaya sida nindakake dawuhe Mbah Darma. Ing dina sepisanan isih durung ana owah-owahan. Anake tetep nangis kejer kaya biasane. Ngancik 5 dina anggone poso mutih, anake wis ora beka meneh. Wiratmaya nyicil seneng. Atine wis ora tida-tida bakal nutupake anggone laku tirakat. Ing dina pungkasan Wiratmaya ora buka. Dheweke uga ora turu. Ngancik wanci surup, dadakan anake nangis meneh. Nanging Wiratmaya wis bisa meruhi apa kang jalari anake rewel pendak surup mau. Jebul ana wewujudan bocah bajang kang meden-medeni anake. Bocah bajang iku uga wis ora godrok wong. Kulite garing lan kisut kaya mumi. Sakala Wiratmaya mumtab. Kowe sapa? Dene kowe wani ngganggu anakku. Apa kowe kuwi bangsane demit? Wuwuse serem. Atu dudu manungsa ning atu iki masih anakmu. Aku melu karo adikku sing tansah diopeni kanthi becik. Dene aku disia-sia nganti jeneng wae aku ora duwe. Semaure bocah bajang mau karo males nyawang Wiratmaya kanthi meripat mencereng. Wiratmaya kaget. Ujare, "Sik, kepriye nalare? Kok kowe ngaku yen masih anakku? Kamangka anake bojoku ya mung Bayu kuwi. Terus kowe mono sejatine sapa?" "Aku riyen jane lair saulunge anakmu. Lan saulunge makku labdi karo sampean. Nanging makku ya ojomu ora kepingin nglailake aku. Mulane kalau makku aku digugulake terus dikubur ing cedhak jeding mburi omah kae. Mula aku ora trima yen makku luwih tresna karo adikku." "Wo, ngono ta? Nanging arepa siji bapa, Bayu iki rak klebu adimu dhewe ta? Gini ya, kok ngganggu terus? Mestine kowe rak yo melu-melu njaga adimu. Aja malah kok weden-wedeni kaya ngono kuwi. Kowe njaluk apa?" "Aku mung njaluk kuburanku dirumat lan aku diwenehi 6. Bal kuwi aku ora bakal ganggu adik meneh." "Yen panjalukmu kaya mangkono, saiki uga tak turuti. Kowe tak wenehi jeneng Anugrah Eka Purnama." Huli, aku duwe jeneng. Matur nuwun ya, Pak. Saiki aku wis seneng lan ora bakal ganggu adikku meneh. Pangucape bayi bajang mau sinambi berangkangan ninggalake Wiratmaya. Lan plas blegere bayi bajang iku musna saka pandulu. Dina-dina candhake Bayu wis ora nangis meneh. Kanthi telaten Wiratmaya uga ngrumat kuburan cilik ing mburi omah. Apa kang dikandhakake bayi bajang ngenani bojone sing tau nglairake anak sadurunge rabi
karo dheweke mung disimpen. Wiratmaya ora kepingin ndudah wewadi sing disimpen rapet sisihane. Wiratmaya kepingin keluargane tetep utuh. Tumrap dheweke sing wis ya wis. Dheweke yakin saben manungsa mono duweni wewadi dhewe-dhewe kang ora kabeh oleh meruhi. Wiratmaya dhewe uga duweni wewadi sing nganti seprene durung diwedharake marang sisihane. Apa wewadi iku? Mung dheweke sing weruh. Sok mengkono Wiratmaya ora kendhat anggone ndongaake arwahe bayi Bajang murih kumarane ora klambrangan. Nalika turu, Wiratmaya kerep ngimpi ketemu kelawan bayi Bajang iku. Ing impene, bayi Bajang mau katon seneng banget lan malih duweni rupa kang jlonet, memper banget karo rupane Bayu.